Lah sakniki bukti. Wayangan niku ning Islam ora ana, ananging manggateke. Wonten YouTube kula pun jlentrehke sarang-sarang, Islam niku rahmatan lil alamin, ora rahmatan lil muslimin. Tabaleni, rahmatan lil alamin apa rahmatan lil muslimin? Lil alamin, mulane iso kabeh. Ojo kok anggere Islam mong mesti petisi ireng. Petisi ireng niku Indonesia, ora mesti nek wong petisan ireng kaya kula mesti Islam urung tentu. Soale wong keplek yo nganggo petis. Lana amaluna walakum a'malukum. Kowe arep traweh 11 yo traweh yo aku tak selikur. Kowe arep kunut aku ora, kowe arep tahlil aku ora entuk mboten. Entuk wong kula ten Mekah mawon weruh, wong nuding wae dewe-dewe. Ana ilawah mingkupne. Ana ilawah malah tubung-ubengke. Bojoku ngentek takon, "Mas, sing nuding terus mingkupne wong ndi?" Aku ora mudeng tak jawab ngawur to, Taliban. Jebul bojoku malah takon, "Taliban iki sing ndi?" Taliban yo mesti reng nek tali rafia. Taliban ireng to buta. Nek rafia iso putih iso jambon. Bojoku yo nyauri prek. Kerep tak gadhahi suwi-suwi cerdas. Orang metik pelemok takon piye carane ben iso legi ya. Petik kliwon kan sesuk mesti legi. Ngandel ora nek pelem dibethuk kliwon sesuk legi. Taun 1 Muharram niku ora mung isi tok taun. Semarangne ora teru pengaruhe. Siji Suro, siji Muharram, siji Januari bang gateke sing rame ndi? 1 Muharram li rame balik kota, masjid, musala. Suro tuku Suharto. Sing kungkum 30 sing nonton 3000. Bener mboten? 1 Januari sing rame simpang 5. Isine wong bingung. Sing nongkrong nonton sing teko nonton sing nongkrong. Yo sakniki ngene. Nek rahmatan lil alamin, Islam niku jan-jan ora mung nganggo hitungan Hijriah. Hitungan Al-Masih juga masih dipakai, Pak. Dadi nek kula ngomong Al-Masih yo sakniki bedhek-bedhean. Miturut Masehi setahun pinten dinten? 365 ya, emang gateke omongan kula. Kata hari dalam bentuk mufrad tunggal itu yaum dalam bahasa Quran. Quran itu menyebut yaum 365 kali, Pak. Coba rasake. Tembung yaum dibaleni ping 365. Padha jenengan nek ngomong Masehi to? Ayo saya tak takon meneh, sebulan pirang dino? Jawaban nakal para kuwi. 28 kabisat 29 dino. Ora kabisat 28 nggih. Patang tahun pisan. Ono sing terjadi 31. Ono sing 30 nggih. Ning nek jenengan diantem rata-rata setahun pirang dino, statistik pukul rata, Anda akan jawab 30. Itu bukan kebetulan. Jamaknya yaum di Quran itu tulisannya ayam, hari-hari. Anda perlu tahu kata hari-hari di dalam Quran hanya terulang 30 kali, Pak. Hebat enggak Quran? Naik mudeng loh. Naik turu ora mantuk, ora balik ngono. Aku padahal tahu maca kewan sing pinter turu karo lungguh kuwi kirdun. Monyet, monyet. Awe turu mbek lungguh njur kaya apa? Nek mangan mbek ngadeg wita kuwi jaran. Mula aku wegah nang ngadeg mangan kah. Aku mbek jaran benci yo. Kewan paling jengkel ke kuwi. Sepatonan sabuan kacamatonan. Loh, jaran ki sepatonan lho. Kacamata wene tupi rai. Sabuk ngentek ngelewer. Sing disabuki apa?